Iki lur, iki lokasi kedua. Nah, kayak jembatan Kemado kayak. Nah, engko ngalor. Nah, engko enek terowongan tol lur ya. Nah, terus medun iki. Nah, medun. Tak deleh tangkis sisih kulon pokoknya lur. Nah, iki medun. Nah, kayak gambar-gambar ya. Gambar ulo. Nah, iki dalanan iki lur. Dalanan cilik iki. Lokasi kedua Jumat Berkah tanggal 29. Nah iki. Iki enak gedang-gedang lur. Tak selempetno kene lur. Nah, iki tak selempetno nang kene. Iki. Panggah lur ya. Nah, iki yo enek sak paket.